Kula niku gadah santri wuta 3 niku Pak, sing kalih Pak, saged numpak sepeda motor. Soalnya santri kula sing wuta niku suarane penak, nek qiraah penak, nek selawatan penak, sering diundang tangga desa, sering diundang tangga kiwa tengen, ngrepoti santri nek enjing ngaji. Akhirnya ngetutno cah iki qiraah, ngetutno cah iki selawatan. Akhirnya nggo kesempatan santri Pak. Kula dukani karo guyon, Kang, dalem Pak ya. Sampeyan iki lho nek wayah undangan kok ngrepoti santri ora ngaji. Mbok yo belajar motor dhewe ben plencang-plencing iso dhewe. Kula wuta Pak Yai. Nek belajar motor kok nek nabrak piye? Ora ana berita ning TV, koran, radio wong wuta numpak motor nabrak wong ora ana. Aku kawit biyen ora tau nemokno Kang aku ngono. Ya mung kowe ae sing aras-arasen ora belajar motor kula ngoten. Kula guyon. Melaku enten santri nglumpuk kula guyoni Kang dalem Yai. Bocah-bocah wuta belajar motor ben gak ngrepoti liyane kula ngoten. Kula guyon perasane santri, kula duka tenanan. Santri dibelajari tenan Pak. 2 meter direm kik ngoten. 4 meter kik. Pondok 3 hektar niku Pak. Apal Pak. 3 hektar niku apal, pondok niku lingkungan. Sak desa apal Pak. Sakniki 6 desa apal Pak, numpak motor. Ya ora nabrak wong. Ape nabrak piye wong montore dikek klintingan Pak. Dadi nek cah wuta iki kok ana motor klinting-klinting karo bel niki dipitek terus titit minggir kabeh Pak. Dadi sing minggir iki wong liya Pak. Ya ora ngarah nabrak wong liyane do minggir. Truk minggir, mobil minggir, cah cilik-cilik bengoke mbokane kon minggir Pak. Nggih. Himmatur rijal tuhdimul jibal. Cita-cita kuat seseorang bisa merobohkan gunung. 2009 Bapak Ibu, kula niku kerawan tamu bocah wuta 3, runtung-runtung padha cekelan pundak bocah wuta. Kula tangleti kok sami ngriki ajenge napa Kang? Kula kepengin mondok Pak Yai. Loh. Iki asramane beda lho, rada angel, nggon ngajine beda, toilete beda, nggon turune beda. Iki kok sampean ndang ning kene mung ngrepoti santri liyane. Mboten Pak Yai, insyaallah kita akan berusaha supados apal pun ngeten mawon to. Paringi kesempatan 7 dinten Pak Yai. Mangke nek 7 dinten iki apal jenengan trimo, nek mboten apal napa-napa kok ngejipne tiyang lintu jenengan tolak. Kula paringi wekdal 7 dinten apal estu mencolot-mencolot niku nggih apal. Kula tangleti kok kepengin ngapalne Quran niku ajenge napa leh Kang? Lah ya to Pak Yai, wong kita niki wuta. Umpama pengin menakno tiyang sepah, pengin bantu tiyang sepah, banggakne tiyang sepah urusan bondo donya paling banter dadi tukang pijet to Pak Yai. Kula kepengin ngapalne Quran Pak Yai. Sak oran-orane umpama ning alam donya ora duwe duit, benjing teng akhirat, kula kepengin nagih janjine Kanjeng Nabi, nek anak apal Quran sok bakal menakno wong tuane teng swarga. Akhirnya lare niki nabung kalih kula tiap hari 4 ayat, kadang 12 ayat. Sing kalih alhamdulillah 6 tahun angsal hafid, angsal ijazah, angsal syahadah, empun khatam Quran. Empun apal Quran, angsal beasiswa teng Tangerang, teng pondok jenenge Bait Quran ingkang diasuh kalih Dr. Quraisy Shihab. Alhamdulillah bakda king Tangerang niki piyambake sak mangke teng Bandung. Ngelola pondok pesantren jenenge Pondok Sam'an. Sam'an niku pendengaran. Kenging napa kok pondoke jenenge Pondok Sam'an, pondok pendengaran? Soalnya kiyaine wuta, santrine 40 wuta sedaya. Sing normal niku namung kalih, sing tukang resik-resik karo sing tukang masak. Wingi Ramadan wayah sowan kula tangkleti, wayah Riyadin ngoten niku. Kang, dalem Mbah Yai. Lah sampean wuta, santrine 40 wuta kabeh, nggih. Lah ngono ki yo tau tabrakan Kang aku yo. Yo sering Pak Yai wong padha raroe kok ngoten. Nggih. Bapak Ibu sak badane khatam Quran, apal Quran. Piyambake niki nasrul Quran, nyebarne Quran, nglakoni ilmune Quran. Alhamdulillah tiap bulan tiyang sepahe pun dicekapi. Empun didamelke griya ingkang sae. Mboten sah ngentosi teng akhirat, teng alam donya tiyang sepahe empun dimulyake. Himmatur rijal tuhdimul jibal. Cita-cita kuat seseorang bisa merobohkan gunung. Lah cita-cita niku wonten kalih, himmah niku wonten kalih. Wonten sing diarani himmatul ulya, cita-cita ingkang luhur, sing disebut cita-cita akhirat. Kula jenengan kepingin mulya teng akhirat,
saged nglakoni ibadah kanthi tenanan niku nek mboten gadah himmah qawiyah mboten saged. Mesti aras-arasen. Kula contohaken niki kisah nyata kula kutip saking artikel Ar-Risalah. Teng Surabaya Bu enten ibu asmanipun Muslimah. Penggaweane pemulung, njukuk plastik, mundut kertas. Piyambake perdamelane sedenten niku selangkung ewu, notok 3.000.000. Tapi piyambake gadah cita-cita kuat kepingin nglampahi ibadah kurban. Soapan yo aku iso tuku wedhus tak nggo ibadah kurban. Piyambake motong bambu pring dikethok, setiap ruas diparingi bolongan dibeto mantuk, ditangkleti tangga kiwa tengen. Yo muslimah, lah pring sakmono dawane kok mbok gawe mantuk bak gawe apa? Arep tak gawe celengan, Lek. Lah celengan sakmono dawane iki sampean pengin apa? Aku pengin tuku wedhus tak gawe kurban. Lah nek nabung pira, Lek? Anu, Lek, nek nabung nek oleh duit 30.000 tak tabungno 3.000, nek oleh duit 20.000 20.000 tak tabungno 2.000. Tanggane muni yu wong nabung 2.000 3.000 kok kepingin wedhus, lah sok apa nisete ngopo. Bapak Ibu kalih tahun ibu muslimah niki istiqomah nabung. Kalih tahun bambu niki dibelah angsal duit 2.700.000. Najan ora gede angsal wedhus dibas empun sah didamel kurban. Tanggane sing muni sok apan yo dhuwit 2.000 3.000 pengin wedhus sok apan. Tanggane sing muni ngoten niku sampai sakniki nggih dereng kurban. Himmatur rijal tuhdimul jibal. Cita-cita kuat seseorang bisa merobohkan gunung. Kula diceritani rencang kula asale Sumedang, tapi netepi teng Bandung. Asmane Mas Galunggung. Niku tahun 2014 Bapak Ibu niku teng kantor Kemenak Bandung. Kepanggih kalih tiyang sing kopyahe abang sarunge rodok ngepir kenalan jenengan sinten kula Bambang Mas. Kula Galunggung. Pak Bambang kok teng kantor Kemenak ajenge napa? Kula daftar haji Mas. Loh. Pak Bambang perdamelane napa? Kula tukang becak. Kaget Mas Galunggung. Bagaimana mungkin tukang becak kok saged daftar haji? Ngeten lho Mas, kula ngempet pengin daftar kaji niku pun 14 tahun. Kula rindu Ka'bah, kangen Ka'bah niku pun 14 tahun. Nek becak oleh 50.000 Mas tak tabungno 10.000. Nek becak oleh 30.000 tak tabungno 5.000. 14 tahun Mas kula ngoten niku. Alhamdulillah 2014 angsal duit 20 juta, angsal setunggal porsi. Ngeten niki sok pelunasane pripun kula nggih mboten ngertos. Saking tronyoe Mas Galunggung pun Pak Bambang mboten sah kuatir kula lunasi jenengan sak mangke. Himmatur rijal tuhdimul jibal. Cita-cita kuat seseorang bisa merobohkan gunung. Lah pertanyaane jenengan sampun nabung napa sak mangke? Sampun nabung ayat Quran napa dereng? Dereng. Sampun nabung haji napa dereng? Dereng. Lah sampun nabung kurban napa dereng? Lah terus sampean nabung napa? Lah makane ini kudu dicita-citakan. Sing nomor loro enten sing diarani himmatus sufla, cita-cita duniawi, cita-cita rendah. Soalnya cita-cita niku padha karo kemuliaan. Semakin cita-cita mulia, semakin terhormat. Al-izzah, kemuliaan niku ana loro, ana izzun yafna, kemuliaan yang akan sirna. Wonten izzun la yafna, wonten kemuliaan yang tidak akan pernah sirna. Izun yafna niku napa kemuliaan yang akan sirna? Kemuliaan duniawi. Misale lurah, camat, DPR, gubernur, presiden niku cita-cita duniawi, kemuliaan dunia yang akan sirna. Lurah paling banter 3 periode. 6 tahun, 18 tahun wis ora iso nyalon lurah maneh. Jaman dadi lurah mulya disalep teng kursi empuk. Mantan lurah wis ora dikek ning kursi empuk neh, dikek ning kursi atom melok wong-wong. Mantan lurah, ana camat damel dadi camat keliling disambut-sambut, kok nek wis ora dadi camat wis ora mulya. Wong presiden mawon niku jaman dadi presiden mulyane ra karu-karuan. Ora dadi presiden dina-dina sing dituduh ijazah palsu sing rena-rena. Izzun yafna, kemuliaan yang akan sirna.
Sing nomor loro ana izzun la yafna, kemuliaan yang tidak akan pernah sirna. Apa itu? Orang yang mencintai dan dicintai Allah, Habibullah. Dadi polisi, nek polisi sing taat marang Allah, dunya mulya, akhirate mulya. Allahumma masya wis ora dadi polisi tetep mulya. Umpama alumni pondok Miftahul Ulum ngriki dadi wong tani, dadi wong buruh, tapi buruh sing taat marang Allah tetep mulya. Dadi pedagang sing taat tetep mulya. Dadi pejabat sing taat, pejabat sing mulya. Izzun la yafna, kemuliaan yang tidak akan pernah sirna. Lah teng donya mulya niki ya kudu dicita-citakan. Wong kok gak duwe cita-cita ning donya ngoten niku mergawe barang nggih mboten semangat. Lah piye carane? Kathah termasuk ndandani muasyarah, ndandani pergaulan. Terus kula contohaken mengafirmasikan sesuatu. Niki napa background niki? Oh ijo. Soale kula ngisi haflah yai. Ngisi haflah niki ping 7 duka ping 8. Background niku rupane biru-biru ngoten. Aku angen-angen kene apa ya kok padha biru. Oh perkara sak dalan-dalan ana bangunan MBG kuwi lho. Oh alah, jadi ternyata niku merasuk mengafirmasi, menginstal otak, terus akhirnya jadi kreasi ini bocah-bocah rupanya biru. Berarti pondok Miftahul Ulum ini cek ijo ya cekan ya. Wah berarti gak terpengaruh deh. Soalnya ngeten, apa sing disawang, apa sing ditulis, niku sangat mempengaruhi cita-cita. Kalau contoh akan Pak, kalau gadah rencang, niku teng Surabaya, gadah perusahaan besar jenenge Aksa Media. Perusahaan sing berbasis alat-alat lunak komputer. Kalau tangleti Mas dalem Pak Yai, perusahaan sampean Aksa Media iki sakulan omsete piro? 8 miliar Pak Yai, 8 miliar. Wah, 8 miliar Mas. Nggih. Jajal aku dikei resep Mas. Sampean omsete sakulan 8 miliar, usia lagi 30 tahun, anak ya lagi siji, bojo ya lagi siji. Cara wong Ngawi kene iki, cara wong Ngawi duwe omset 8 miliar Pak. Cara sampean duwe omset 8 miliar, bojone sampean piro Pak? Papat. Kuwi cita-cita yang masih tersimpan niku. Nah, ngono ki resepe piye? Lah niki sekalian kula tanglet Pak Yai. Tanglet napa? Kula winginane niku buka-buka kitab kula, buka-buka buku kula. Niku kula nemok buku harian kula zaman kelas kalih sanawiyah. Soalnya zaman biyen kan dereng enten HP, dereng enten notebook, entene napa buku harian. Jenenge napa niku buku harian niku? Diare niku mencret ta, Bu. Diary kok diare lho apa? Diary. Kok takok aku putih lek ning ndi iki maksudmu piye to, Kang? Nggih. Umpama disalap ngriku aku lho gayoh-gayoh leh. Nggih pun kersa. Nggih. Nggih pun. Allahumma shalli ala Muhammad. Teng diary niku teng buku harian kula niku Pak Yai, kula serat. Zaman kelas kula kelas kalih sanawiyah. Lulus sanawiyah kula teng Malang mondok kalih neruske aliyah. Lulus aliyah kula neruske mondok, neruske kuliah. Lulus kuliah kula seneng kalih komputer, kula kepingin mergawe sing berhubungan karo alat-alat komputer. Kula ngeten ternyata Pak Yai 75% sing kula catet teng buku harian kula niku ternyata dikabulkan oleh Allah, diwujudkan dening Allah. Napa ngoten niku enten hubungane kalih ilmu syariat wonten kan. Catetan gambar niku penting. Sampai Gusti Allah dawuh teng Al-Qur'an nun wal qalami wa ma yasturun. Gusti Allah nggih dawuh teng Al-Qur'an wal yaktub bainakum katibum bil adl. Nek kowe duwe utang piutang catet disekseni wong sing adil. Dagang transaksine gede catet, perkara dagang kuwi penting, utang kuwi ya penting catet, barang sing penting ya kudu dicatet. Nikah niku penting napa mboten? Penting, mulane nikah ya kudu
dicatet. Nek ana wong nikah kok ora dicatet berarti kaya Walid sampean. Walid nak Dewi boleh ngoten niku. Akhirnya ora ana seksi, ora ana wali. Niki akhirnya dicatet. Barang kok ora dicatet berarti ora penting. Wong Yahudi Kang, wong Nasrani. Zaman biyen niku nek kepingin dongane mustajab, niku mara ning Palestina. Ning kono ana Haikal Sulaiman. Bangunan tembok sing dibangun karo Nabi Sulaiman, wong saiki nyebut tembok ratapan. Niku nek bathuke ditemplekke terus dicatet apa kepinginane mustajab. Lah wong zaman sak mangke Bapak Ibu nggih gadah tembok ratapan modern Haikal Sulaiman gaya baru. Jenenge status WA karo status Facebook. Apa sing sampean catet teng riku ditingali tiyang kathah. Apa sing diserat teng riku didongakne tiyang kathah. Ngoten niku gampang mustajab. Kok ana wong wedok-wedok ndang senengane nyatet teng status cocote tangga bujak kabeh. Ngoten niku sak urip-uripe ya mung urusan geger karo tangga wae. Mulane nyatet sak nyatet sing ati. Kula buktekne, Pak. Afirmasi niku penting. Niki mboten enten realitalit nggih. Paling ora paham. Kula tak cerita malam pertama kula. Tapi niki tentang himmah. Kula nikah niku tahun 2007, Pak. Kula nikah niku beda karo kanca-kanca kula. Kanca kula cah nom-noman ngeten iki titik cinta. Menikah harus dengan cinta. Pernikahan tanpa cinta akan berakhir menderita. Kula mboten, kula nikah niku perkara ngesakno. Dadi kula niku khidmah teng pondok 6 tahun. Khidmah niku maksudnya nderek-nderek ngiwangi pondok ngulang itu 6 tahun. Termasuk ngulang pondok putri. Wonten salah setunggaling lare putri niku omahe Ponorogo, bocahe ayu ya gemati, mertikel ngoten modele. Niku nyipi Bapak Ibu. Nyipine kaya-kaya nyata, kalih Mbah Yai diparingi jubah rupane ijo dikengken maringne kula. Santriwati Ponorogo niku mboten saged tilem, piyambake langsung badhe subuh sowan Yai. Yai kula dik dalu nyipi kaya-kaya nyata. Nyipi apa nduk jenengan maringi jubah rupane ijo oh alah, jubah iku berarti jodoh nduk. Ning Al-Qur'an nek ana simbol jubah pakaian iku jodoh. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Wong wadon-wadon iku pakaian sira kabeh wong lanang, sira kabeh wong lanang pakaiane wong wadon. Berarti nduk kowe bakal oleh jodoh taun niki. Lah teruse nyipimu piye nduk? Dikengen maringi Pak Toha Mbah Yai. Oh alah, berarti Pak Toha iku jodohmu nduk. Wis ngene-ngene ndang dolan ning Jenagara, cerita nyipimu ndang njaluk dilamar ngoten. Akhirnya bocah ayu Ponorogo ki dolan teng Bojonegoro teng nggen kula, cerita nyipine terus njaluk, "Tulung Pak, tulung jenengan lamar kula, tulung." Lah ana bocah ayu njaluk tulung njuk dilamar kan aku ngesakno nek gak tak lamar. Akhirnya nggih kula lamar, terjadi pernikahan. Pernikahan wis ora suwe-suwe, bakda kejadian niku langsung seminggu diijabne kali Mbah Yai. Bakda qabiltu nikah wa tazwijah ngoten niku setengah 8 dalu kangkang santri sing tuwa-tuwa kok ken wis muleh-muleh ngantene wis tuwek rasah tunggone kula ngoten. Bakda ijab qabul bojo kula mlebu kamar nganten niku kaget. Niki napa Mas maksude? Nek nimbali tasik emas wong tasik Joko karo perawan. Nek sakniki nek ninggali nggih abi wong anake wis akeh. Niki napa Mas maksude? Oh Dik, ini cita-cita kita Dik. Ini impian kita, ini harapan kita. Kamar niku kula templeki 3. Gambar Ka'bah, gambar mobil, gambar rumah. Awake nek masuk kamar Dik, mlanyawang Ka'bah, kapan awake iso nyempurnakno agamane, kapan awake iso haji iso umroh. Mobil Dik sampean Ponorogo aku Bojonegoro, sepedaan motor wae 5 jam. Iki nek awake 5 tahun nikah terus duwe anak 3, urung duwe mobil, nek wayah riyaya mudik piye polahe Dik? Anak sing ngarep apa mbarep dikek ning ngarep, anak sing nomor 2 kek ning tengah dicepit, anak sing nomor 3 digendong. Lah kok berase mentoke tewele didelek neng ndi Dik? Wong nek teng Bojonegoro niku usum
nek wayah riyaya riyadin ngoten niku mantu nggawa dhuwit 200.000 etok-etok disangokno maratuwane tapi mulih bandane maratuwane diusungi kabeh teng mriki nggih ngoten wis padha wae awake kudu duwe mobil Dik lah terus omah jenenge wong rumah tangga kabeh pengin duwe omah Bapak Ibu 2007 kula nemplekne gambar niku 2011 awal sedaya sampun tercapai nggih sampun teng Mekah nggih sampun gadah mobil nggih sampun gadah griya lah pertanyaane Bapak Ibu jenengan sak mangke pun nempelne gambar nopo jangan-jangan mlebut griya ruang tamune enten kalender ageng BMT mlebet griya ruang tamune pun enten kalender Bank Nasional lah nek ngoten niku berarti mlebet griya otak kita terinstal hati kita terinstal kapan lunas kapan utang maneh mulane sing duwe kalender-kalender modern ngoten niku ndang diobong mawon diganti karo kalender pondok pesantren Miftahul Ulum Allahumma dan kecipratan barokah masyayikh barokah Mbah Yai setiap yang dipandang adalah wajah santri niku nyebabke kula jenengan akan terinspirasi ndadosaken anak ingkang sholih lan sholihah Allahumma siji disangoni cita-cita ingkang kuat nomor loro disangoni al-ulumul wasi'ah disangoni ilmu ingkang luas Bapak Ibu pangapunten ilmu niki dadi dalan kesolehan dadi dalan keberkahan lan kesuksesan lari man arada dunya fa alaihi bil ilmi nek kepingin teng alam donya niki kepenak ya kudu disangoni ilmu jenenge ilmu donya disekolahne putrane anak kita putra kita Bapak Ibu ora disekolahne sok mben nasibe dadi buruh ngerti buruh awak lebur ora roh tenaga diperes utek diperes tapi asale sekedhik wong jenenge buruh awak lebur ora jenengan tingali Bu enten tiyang buruh ngusungi watu gede-gede diusungi teng dhuwur truk bakdo diusung terus diudunke teng truk didunke malih saking truk niku gajine paling pinten 100.000 paling banter 200.000 ngusungi watu gede-gede 200.000 perkara bodoh urusan donya enten tiyang pinter urusan donya mundhut watu cilik keringetan ora kangelan ora 10 juta napa niku akeh lah nek akeh rasa sekolah modal grendo kok akeh ketoke sing muni akeh wis CEO yang menyamar kowe batu ginjal lho Pak batu ginjal kok akeh iki lho apa to yo ana wong kenging batu ginjal watune cilik dipundhut karo wong pinter nek njukuk keringetan ora meruntus ora kangelan ora 10 juta kira-kira jenengan bayar napa mboten bayar kula dik wau niku mampir teng ngene Dokter Khalid Ubed ketua PCNU tapi dadi dokter dalam kula dik Jumat niku keng Hongkong teng Hongkong niku suhune 9 derajat wadem Pak bakdo 9 derajat mantuk teng Papua numpak kapal cilik etek ngoten niku dikawal karo tentara dikawal karo polisi Masya Allah ternyata tubuh niku kaya komputer jadi suhu 9 derajat bakdo niku suhu panas bakdo niku suhu sedang jadi urung iso adaptasi akhirnya dek wau ngedrop dikengken teng dokter dalam alhamdulillah pada wong NU ne dadi jenengan Pak ya injih Pak dokter pun gratis mawon enak gratis tak delok pinggir kula niku pinten pinggir kula nek bayar 1,5 juta sak obate sak apane 1,5 juta kula digratisi perkara kula dianggap wong pinter alhamdulillah lah kula angen-angen lah dokter Ubed ki nek sedina nyuntik wong 100 terus 1,5 juta berarti sedina oleh pira kuwi wis rasah diitung badhe ngitung ra melok duwe duwene wong pinter niku urusan donya kitu pinter napa malih akhirat waman aradal akhirah fa alai bil ilmi nek kepengin mlebu swarga
mulya teng akhirat, kepenak teng akhirat, kudu duwe ilmu, jenenge ilmu agama. Sapa wong amal tanpa ilmu agama, amale ditolak ora diterima. Jenengan aja ngremehke ilmu agama. Ang Bojonegoro niku enten Bu, wong ngremehke ilmu agama. Kawe cilik sekolah SD mboten purun ngaji TPQ. SMP mboten purun ngaji teng madrasah. Teng musola nggih, tapi mboten ngaji namung salat. Bapak ibuke wong apik, dadi bocah iki ya apik. Tapi gak iso maca Quran, ora iso ngaji. Salat ya anut grubyuk lumrahe wong-wong. Sekolah SMA ya apik, ya ora tau pacaran, ya ora tau mabuk, ya ora tau zina, ya ora tau maling. Wong pancen bapak ibuke apik, lingkungane apik, keluargane apik. Bocah iki ya apik, tapi mboten saged ngaji. Kuliah teng Jakarta sampai S3, diterima di salah satu BUMN, gajine saulan 20 juta. Bu, misal jenengan gadah anak perawan, dilamar karo bocah nom, ora iso ngaji, kawe cilik ra tau ngaji, tapi nyambut gawe bocah yo apik, gajine 20 juta. Ngoten niku kira-kira jenengan tolak napa jenengan terima? Ditolak napa diterima? Terima. Tiang ngriki nek golek mantu ngoten niku ngaose teng pundi napa merdamele teng pundi? Ah wis roh perainan model ngene iki aku. Merdamele teng pundi mawon, nah sing penting apik Pak, ngoten. Mare niki nggih ngoten. Bocahe apik, gajine 20 juta, ra tau mabuk, ra tau zina, ra tau maling, tapi mboten saged ngaji. Riyadin wangsul Pak, jalan-jalan teng Peken, ketemu karo koncone sekolah SMA jenenge Hasanah. Dik, iya Mas, sampean rak Hasanah kae? Iya Mas. Lah kok dhewean bojone endi, anake endi? Mas, apa to Dik? Sampean dadi wong lanang kok ora peka. Gak peka piye to Dik? Sampean rak yo ngerti to Mas, kawit SMK ki aku seneng sampeyan. Kawit sampean ning Jakarta ki aku seneng sampean. Terus terang Mas, sejak aku tinggal ning Jakarta, aku gak iso move on karo sampean Mas. Sing sepuh-sepuh bingung move on ku ya apa. Wis takok sing nom-nom lho, Dok, move on ku ya apa. Dik, aku ngerti nek sampean seneng aku, Dik. Aku ya seneng karo sampean. Mulane sejak gajiku 20 juta Dik, aku mantuk langsung dolan ning ngene sampean. 4 tahun yang lalu Dik, aku dolan ning ngene sampean. Ditakoki karo bapake sampean, arep apa Mas? Sepindah silaturahim Bapak. Nomor kali Hasanah niku remen kula, lah kula nggih sak wangsule nggih remen kula niki nglamar putrine jenengan. Sampean iso ngimami tahlil Mas? Mboten Pak. Tahlilan dhewe iso? Mboten Pak. Surat Yasin hafal? Mboten. Dipendhetne Quran waca Mas? Mboten saged Pak. Ya Allah Mas, Hasanah ki anakku, harapanku. Lah kok seneng karo bocah sing ra iso ngaji ki piye sepurane Mas? Sepurane Hasanah arep tak golek kok imam liya, tak golekke calon liya. Tulung sampeyan golek calon bojo liya, Hasanah arep tak judukne karo santri liya. Waktu bapake sampean ngono Dik, atiku lara Dik, pereh atiku Dik. Aku dadi wong lanang wis tanggung jawab, gara-gara ora iso ngimami tahlil, gara-gara ora iso maca Quran ditolak karo bapake sampean. Sepurane Dik aku ora iso nglamar sampean. Ora Mas, pokok aku buk lamar neh Mas. Lamar maneh Mas yo. Gak Dik, saya tidak ingin mengulang luka yang sama. Melo ya. Ora Mas, iki mesti diterima Mas, mesti diterima. Lah kok iso to Dik? Bapakku wis meninggal Mas. Wes akhirnya dilamar, nikah, duwe anak loro, digawa ning Jakarta, bahagia. Wangsul malih Riyadin, bocah 6 niki sing gajine saiki mundak 30 juta. Jalan-jalan teng Peken malih. Ketemu karo cah wedok jenenge Aminah, koncone sekolah. Lho sampean ra Aminah kae Dik? Iya Mas, aku Aminah. Anakku wis loro lho. Bojomu ndi, anakmu ndi? Aku rong nikah kok Mas. Lho, lah kok rong nikah ki piye to Dik? Ngene lho Mas, aku sak omah ki wong 4.
Aku duwe ibu, aku duwe mbah, aku duwe budhe, padha-padha sepuh kabeh. Sing nom aku dhewe dadi tulang punggung keluargane, keluarga kuwi aku wedok kabeh, Mas. Nek ning cah lanang seneng aku modele wedi ngoni-ngone wong papat ki, Mas. Mantuk Bapak Ibu, mantuk. Cerita karo bojone Hasanah, "Bu, enten apa Bapak? Iling Aminah." "Ya iling to Bapak, wong kancane sekolah. Ngesakno Bu aku bar petuk, nasibe ngene. Semangat nek cerita." "Bapak, enten apa to Bu?" "Sampe nek nyeritakno Aminah kok simpatine kaya ngono. Sampeyan jek seneng karo Aminah ya? Pengen bantu Aminah?" "Anggitku ya ngono Bu. Nek bantu aja kok celintutan sampean, nek bantu terang-terangan." "Lah bantu terang-terangan piye to Bu?" "Nikah wae ora apa-apa. Lebih baik nikah 2 bahagia daripada nikah 1 tapi sengsara." Sing lanang-lanang apa muni cocok tapi mendelep diwasi bojone. "Lah maksudnya piye to Bu?" "Ngene Pak, gajine sampean saiki wis 30 juta." "Ya, hitung-hitung bantu Pak ya. Sing 20 juta kekno aku, sing 5 juta kekno Aminah. Nek Aminah gelem ora apa-apa. Sampai ning Jakarta 3 wulan, koko nek Aminah gelem sampai ning seminggu 2 minggu ning Jenegara ora apa-apa. Adil tidak harus sama. Adil niku sing penting ridho biridho, sak waline ridho." "Ya jajal tak telpone Bu." Ditelepon, "Aminah ngene umpama kowe tak nikahi neh, tak nafkahi sauran 5 juta, terus tak tiliki ben 3 wulan seminggu piye?" "Ya ora apa-apa Mas, hitung-hitung tak gawe donatur tetap." Ngoten. Dinikah. Duwe anak loro, mbahe ninggal, ibuke ninggal, budene meninggal, digawa ning Jakarta. Dadi bojone loro, anake 4. Bojone Hasanah karo Aminah. Lah tiyang sugih sing apik ora iso ngaji niki, salat Jumat Bapak Ibu. Mbah Yai niku nerangke, sapa wong sugih ora ndang netepi kewajiban nglakoni haji utawa umroh sak wayah-wayah mati karek milih mati Yahudi apa Nasrani. Wong sugih niki susah pikire, susah hatine mantuk ditangkleti karo bojone sing tuwa Hasanah. "Bapak kok susah enten napa?" "Gak susah piye Bu, jere Mbah Yai wong sugih gak ndang mangkat haji. Matine karek Yahudi apa Nasrani." "Ya ndang mangkat haji to wong bapak wong sugih." "Haji piye Bu, aku kawe cilik ora tahu ngaji. Ki kok aku mangkat ning kono gendela-gendelo mek apa?" "Wis sowan mawon. Yai kados kula ngeten iki napa wajib haji?" "Wajib. Tapi kula mboten nate ngaji Yai, kawit alit kula mboten nate ngaji, namung sekolah." "Gampang terus Mbah Yai. Urusan agama yasiru wala tu'asiru. Urusan agama permudah, jangan dipersulit. Wis ngene, bojomu loro jangan mangkat haji, anakmu 4 jangan mangkat haji, langsung tahun ini berangkat haji plus." Lah terus rukun wajib haji ganti nganggo ayat-ayat Quran sing mbok apali. Ayat kursi apal to ora Pak sampean? "Lah niku Mbah Yai, ayat kursi niku mbulet tok Mbah Yai. La tak khudu mbulet." Wis ngene. Sampean tiap hari lah salat nggih, setiap rakaat rak maca Fatihah nggih, berarti sampean rak apal Fatihah insyaallah. Wis mangkat haji. Rukun wajib haji ganti nganggo donga Fatihah. Tapi ngeten Pak Yai, napa malih? Kula Fatihah ya apal, tapi sok-sok kualik Pak Yai. Kualik piye ya kadang-kadang maliki yaumiddin, kadang-kadang makilimuddin. Dadi Jawa. Lah terus sampean sing ngapal donga apa Pak? Kula namung setunggal sing ngapal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Wis mangkat to haji, bojomu loro jaen kabeh, anakmu jaen kabeh. Wong sugih niki mulai guyu ngene ngaji kok gopo. Kok ki mangkat haji mulai wis diceluk Pak kaji. Berangkat Bapak Ibu. Wong napa bojo loro dijak, anak 4 dijak niki mulai Bojonegoro sampai Surabaya 3 jam. Surabaya sampai Jeddah niku perjalanan 11 jam. Jeddah sampai Madinah mangke 6 jam. Nunggu mawasimul hajj dilakoni nganggo ziarah sampai arba'in. Sampailah musim haji, ambil mikot, ganti pakaian ihram sedaya. Mulai mikot sampai Masjidil Haram disunahkan untuk membaca talbiyah labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak, labbaik kabeh wong maca talbiyah. Wong Bojonegoro sak omah ki, Rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasanah wa qina ada wong ora apal talbiyah sampai Masjidil Haram. Orang-orang mengambil sejajar dengan Hajar Aswad, uluk salam teng Ka'bah, bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar, terus ngumeti Ka'bah ping 7 jenenge tawaf, maca donga-donga tawaf, subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah, kabeh diwaca. Wong jenegara ki ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina ada lagek ping pindho nek muter Bu. Aminah bojo sing nomor 2 purik karepe dhewe. Pak, eneng apa to Bu? Aku dadi bojo nomor 2 kurang ridho, kurang sabar nrimane piye Pak? Sampeyan gajine 30 juta, sing 20 juta hasanah, sing 5 juta aku sabar, aku nrimo, aku rapopo Pak. Sampai ning Jakarta 3 wulan, ning Jenegara seminggu aku sabar, aku nrido, aku nrimo ora apa-apa Pak. Mangkat haji mulai Madinah sampai Mekah hasanah terus aku rapopo Pak. Lah mosok kok ning pinggire Ka'bah ki lho kok cek hasanah terus. Aminah kapan Pak mbok sebut Aminah kapan kok? Wong duwe bojo loro kabare nek sing mbok enom srengen ngoten niku biasane rada oleng Pak. Putaran tawaf sing nomor 3 diganti Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati amin. Kira-kira hajine sempurna napa mboten? Mboten, hajine tetep sah. Keranten mboten enten rukun qauli di dalam haji, tapi mboten sempurna perara ngubah isine Quran. Mulane anak nek kepengin mulya donya akhirat ya kudu disangoni ilmu, ya ilmu donya, ya ilmu akhirat. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Soale ngeten. Wong niku nek ora duwe ilmu niku wis matur zaman azari kalih dunia. Ya dunia ukhdumi man khodamani. He donya, sira ngladenono wong-wong sing ngladeni aku ilmu. Mulane wong kok duwe ilmu bakal diladeni donya. Allahumma amin. Kula nate Bapak Ibu, niki cerita kula kisah nyata tahun 97. Kula tahun 97 teng pondok niku ngapalne Alfiyah Saning, Alfiyah Saning niku 500 sampai 1000. Niku disowani Pak Lurah pas wayah Syakban liburan ngeten iki. Pak Lurah niku dolan teng dalem tanglet Bapak Tohawi mondok Pak nggih. Lah pondoke wi pondoke ning ijazahe ta ora mboten pondok salah kok Pak Lurah. Lah sumben Toha mergawe apa kok gak oleh ijazah? Nggih duka kersane pangeran. Ngene lho Pak, pripun? Iki dinas sosial gawe program pelatihan 2 wulan. Toha ki libure sampai soapan. Bocah-bocah cacat sak Bojonegoro dikelumpukke. Ning program jenenge LBK, Loka Bina Karya. Zaman Pak Harto dadi presiden. Lah iki kok sing pinter dhewe dikirim iso mergawe ning Jepang, ning Jerman, ning Korea, ning Denmark sak piturute tahun 97. Akhirnya hitung-hitung wis Toha kon melu. Akhirnya kula diutus Bapak melu le wong liburan, liburmu sakulan Ramadan tambah 15 dino, Sakban kok tambah 15 dino Syawal pas 2 wulan melu wong. Sak Bojonegoro sing sikile cacat kados kula ngeten niki enten selangkung. Dibina teng Loka Bina Karya, diulangi jahit, diulangi servis elektronik. Ternyata sing pinter dhewe kula. Nilai tertinggi direkomendasikan dinas sosial teng Jepang. Gajine tahun 97 gajine 12 juta. Iku cara saiki nu antarane 45 sampai 50 juta sak ulan teng Jepang. Bu, cara kula putrane sampeyan. Umpama kula putrane sampeyan, kira-kira aku ki bok kon ning Jepang oleh gaji 12 juta, apa bok kon teruske nek mondok? Terus nek mondok. Aku wis seroh modele wong kene iku wis seroh. Bapak kula ngeten, wis le sowan ning nggone Mbah Yai. Soale bapak niku kawit cilik luwih percaya karo kiai. Terus bapak sampean ora wajib tiru bapak. Niki bapak kula. Soale kiai le guyone kiai kadang serius. Kadang kiai rada mbodoni kuwi tenanan.
Beda karo pejabat dinas-dinas ngono ketoke tuwenanan tapi mbudune Pak biasane. Niku teruse bapak kula. Ning pejabat korupsi nu ketoke usung-usung beras kaya iya oh. Padahal sing ngebarno apa-apane ya dheke. Akhire kula sowan Mbah Yai Munawir Allah yarham. Mbah Yai kula niki angsal rekomendasi saking dinas sosial dikirim teng Jepang. Gajine 12 juta kula cerita. Kula niki neruske mondoke napa teng Jepang Yai. Mbah Yai niku mboten jawab, mlebet kamar mendhet buku rupane biru. Iki Kang donga iki diwaca kula serat, dikengken nyerat. Donga iki mulai sesuk apalne Kang. Soale wong ning dinggon mulya kuwi sebab 3 perkara. 1 kudu duwe ilmu, nomor 2 kudu duwe laku tirakat, nomor 3 kudu duwe trah sendenan. Nek kowe ra duwe nasab saka bapakmu ya kudu duwe trah sendenan ning gone gurumu. Lah kowe ilmu mungkin wis teko alfiyah, tapi kowe gong tau laku, kowe gong duwe trah. Lah kula dikengken kali Mbah Yai niku 3 tahun poso. Posone poso ngrawat, ora oleh mangan beras. Kon mangan kentang, gedang, telo, pokok umbi-umbian 3 tahun. Ora oleh barang sing ana roe, ora oleh mangan iwak, ora oleh mangan ndok, apa ae sing ana nyawa ora oleh dipangan. Iki aku mikir, iki nek teko Jepang ning kono panganan sushi je. Sushi niku ora iwak-iwakan. Kula wangsul ditangleti bapak. Kesimpulannya Mbah Yai dikongkon tirakat tok Pak, kongkon laku tirakat poso 3 tahun, ora oleh mangan sego beras, kongkon mangan umbi-umbian, ora oleh mangan bangsa nyawa. Oh berarti Mbah Yaimu ngongkon kowe ngapalo alfiyah neh. Kula ngapalne alfiyah. Akhire sing nomor 2 diberangkatne dinas sosial. Bapak Ibu 97. Tahun 98 enten huru-hara teng Indonesia, reformasi Pak Harto lengser. Semua anak-anak cacat di seluruh dunia sing dikirim ning negara-negara liya Pak, diolehke Pak. Akhire kula tasik mondok. Umpama kula teng Jepang berarti duit urung hasil, mondok ya ora hasil. Alhamdulillah kanthi ilmu sakniki rada mulya uripe. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor 1 disangoni cita-cita ingkang kuat. Nomor 2 disangoni al-ulumul wasi'ah, ilmu ingkang luas. Sing nomor 3 disangoni farohat, kebahagiaan. Bapak Ibu ana anak cita-citane dhuwur, ilmune kathah, tapi bapak ibuke congkrah. Anak niki mangke ilmune suda, cita-citane rendah. Mulane aja mung anak tok dipleter, tapi bapak ibuke kudu dadi keluarga ingkang bahagia. Iso bahagiakno anak. Tapi bahagia ki aja mbok maknani manjakno anak. Soale bapak ibu sakniki enten wong tuwa niku manjakke anak, kepinginane anak dituruti, kepingine anak dituruti. Padahal orang-orang hebat, wong-wong sing ning ngarep sing dikai gedang-gedang gede lho, sing mburi kan kursine atom ra dikai gedang. Wong-wong sing dimulyake gedange gede, unjukane gede. Mereka seperti ini tidak lahir kemuliaan dari kemanjaan, mereka lahir dari ittirab, kesulitan sing diparingi wong tuwa ning anake. Sakniki mboten. Sakniki guru arep nyetot murid wis ora wani. Guru arep nakzir murid wis ora wani, soale eneng hak asasi anak, perlindungan anak, tapi ora ana hak asasi guru, perlindungan guru. Ana bocah rokok-rokokan karo gurune dikampleng supaya ora rokok, sing dipenjara muridé apa gurune? Gurune. Ana murid diulang turu sikile didekel ning dhuwur meja, dicethot karo gurune, sing dipenjara muridé apa gurune? Gurune. Niki sakniki. Makanya sakniki sing berlaku pendidikan namung taklimiyah tapi mboten enten tarbiyah. Sakniki guru namung mulang nami mboten didik. Pendidikan butuh ittirab. Kula setuju kok umpama bocah-bocah beling yang sing ngulang dan tentara-tentara. Kula seneng. Bocah beling diulang tentara ra mungkin dimanja,
dilus-lus ra mungkin saduki kok tapi mari Pak apik endi disaduk mari karo dilus tapi tambah nemen. Lah niki kula jenengan kudu mikir nih, pendidikan tidak sekedar mulang ilmu tapi mendidik dengan karakter. Kula contohaken, kula niku nate Pak kelas 4 SD. Kula sekolah kula teng SD, teng desa kula ngantos sak mangke mboten enten MI. Wingkinge SD kula niku enten bengkoke Mbah Lurah. Kula iling sing garap jenenge Mbah Brahim. Sakniki pun kapundhut. Diciri kerai niku. Kerai jenengan pirsa kerai. Kerai niku timun sing ning ngisor ngoten niku. Lah jenenge bocah cilik kelas 4 SD roh kerai, masyaallah. Kanca kula nyelethuk, keraine kaya inuk-inuk ya, kok ayo nyolong yuk ngono. Jenenge kanca, ayo cah 4 Pak. Istirahat, munggah ning sawah, ndelik nyolong kerai, mangan enak-enak Brahim niki metu Pak. Nyolong maling lah cah 4 sing 3 pinter melayu Pak, melayu Pak. Lah kula mboten saged melayu. Kecekel Mbah Brahim niki kula. Digawa ning ngene Pak Kepala sekolah. Ditakoni kancamu sapa wae bocah 3 niki. Pak Kepala niku mboten tanglet napa-napa, kranten Mbah Brahim pun matur, Pak Kepala niki nyolong kerai kula. Pak Kepala jaman semono mendhet garisan sak menten. Ora takok ora apa, sepet ceplak sikil njaler geger njaler Pak. Jere Pak Kepala hari ini kalian berempat nggak boleh sekolah, pulang cah 4 nangis kabeh Pak. Dugi dalem ditangkleti bapak, le lah kok nangis dianu Pak Kepala Pak, iki lho Pak njaler Pak. Kaget bapak kula, sikilmu sampai njaler ngene, gegermu sampai njaler ngene, kowe mek apa kok sampai kaya ngene? Nyolong kerai Pak kula ngoten. Bapak kula roh kula nyebut nyolong kerai, tangane ngejer meruntus Pak bapak kula. Ya Allah le, kowe nyolong kerai le. Kula dicekel cek, diangkat dikek ning sor cagak, ditaleni tampar Pak kula Pak. Ibu kula ditimbali, kakak kula timbali, toha nyolong kerai sampai dalu aja dikeki mangan sampai keraine metu ngoten Pak. Alah. Niku jaman semanten. Bapak kula terus teng sekolahan njaluk sepuro Pak Kepala ngaturke matur sembah nuwun deh diderek didik kula. Oh ternyata kanca kula sing 3 nasibe padha kalih kula Pak, ene sing dikampleng bareng karo pakane. Ternyata pendidikan tiang sepah ingkang itirab memberi kesulitan najan ngampleng najan bondo niku nyebabke iling nek nyolong niku elek Pak. Bocah 4 niki Pak sing nyolong kerai jaman semono dikamplengi wong tuane niku sakniki dadi kiai kabeh. Kula nggih gadah pondok ageng sing setunggal malih S2 ne mawon teng Mesir Al Azhar, sing setunggale dados kiai kampung, sing setunggale sami. Ngeten niki ora kok anak dimanja keliru terus wong tuane nglapurno ning gone polisi terus gurune dipenjara. Niki taklimiah tapi mboten tarbiyah, namung mulang tapi mboten saged didik. Jenenge didik harus ada interaksi Pak, tidak sekedar transfer ilmu nganggo akal tapi harus ada interaksi. Mulane koramel niki karo Polsek terae kudu duwe program. Bocah-bocah sing ngopi jam 12 bengi ndang cekeli ndang wis ora sah kon sekolah ning SMP SMA blarah ora ngerah ning sing wani ngloroi. Tapi nek pendidikan militer mari Pak, yakin mari Pak. Cara Pak Kuramil sampean didik yang bocah rokokan mbok ulang mbok kampleng apa mbok apa Pak? Kampleng Pak, saduk Pak. Karena harus ittirab niku kudu. Nah, memberi kebahagiaan bukan berarti memanjakan. Tapi tolong nek cerita ning anake aja sampai keliru. Kondang anakmu mbok takoki, gak pengin dadi kiai le. Lah ning apa Bu nyolong kerai dhisik. Tambah keliru nek cerita tambah keliru. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Siji disangoni cita-cita ingkang kuat. Nomor 2 disangoni ilmu ingkang luas. Sing nomor 3 disangoni kebahagiaan. Sing nomor 4 disangoni pergaulan ingkang sae. Muasyarah ingkang khairah. Muasyarah ingkang sae. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Enten wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabri.
enten dawuh anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa innal qarina bil muqarini yaktati. Bapak Ibu nek kepengin anak-anak jenengan dadi wong sing kendel kongkon konconan karo macan, nek kepengin anake sampean dadi wong sing alim kon konconan karo kiai, nek anake sampean kepengin sugih kon konconan karo pengusaha. Konco niki berpengaruh. Soale pendidikan pesantren ini berpengaruh 20%. Mangke bapak ibu berpengaruh 20%, jenengan pun gadah sangu 40%. 60% pergaulan. Mulane jere wong biyen, wong dan konconan bakul minyak wangi. Umpama gak kecipratan minyak wangi ini minimal kenek ambune wangi. Kalau contohaken Pak, pergaulan. Ana lulang sapi niku regane murah, lulang sapi niku regane murah. Tapi nek konconan barang sing mulya Al-Qur'an, uripe dadi mulya. Misal lulang sapi dadi samake Al-Qur'an, sampule Al-Qur'an, panggoke ning dhuwur, diambung, dikei minyak wangi. Lulang sapi lho diambungi perkara konconan karo Al-Qur'an. Ana lulang sapi, Pak, salah pergaulan. Lulang sapi konconan karo grup rebana, ya Allah Pak, dikamplengi terus Pak. Ora me apa-apa dikamplengi terus. Kuwi perkara lulang sapi salah pergaulan. Nggih, estu. Kula taun 2009. Mantuk king pondok 2007 niku langsung nikah. Nikah niku perdamelan kula namung khataman Quran. Kalih guru sing nyimak Quran kula didhawuhi aja khataman Quran keliling hae maneman. Kowe maca tafsir wae ning dalem deres dhewe Quranmu. Wis terus mergawe apa ora oleh khataman. Kula terus bakul jamu. Kula saged Tibun Nabawi, kursus bekam, kursus ruqyah, saged Tibun Nabawi. Bareng kula nyantuki tiyang bekami tiyang yang menghasilkan dari darah. Kula maos kitab Ihya babul kasab, babul kasbi, bab penggawean. Ternyata penggawean yang dihasilkan dari darah najis niku makruh. Lah terus anakku tak pakani barang makruh piye? Akhirnya kula mboten teruske penggawean ngukyah, penggawean bekam mboten kula teruske. Tahun 2009 tabungan kula niku kantun 17.000. Enten lare santri sing nderek dalem sekawan tanggung jawab kula kalih umine. Kula gadah bapak, kula gadah ibu, biasanya bapak njaluk rokok niku sedina 5.000. Sedina karek 17.000 duwite. Iki piye? Lah ngoten niku kula mboten saged tilem karek 17.000 ngoten niku isuk-isuk. Ditelepon kalih kanca kula sak kamar jaman teng pondok lare Cirebon. Mbah sampean susah apa le Mbah? Lah ning apa le Om? Kawit isuk iki lho raimu ki ning ngarepku terus ngoten. Kowe susah apa? Susah apa lho Om ya ora duwe dhuwit kuwi susah ya apa menungso. Lah kena apa? Ngene. Aku arep kirim ning Bangka Belitung jilbab sak trailer. Aku arep kirim ning Jakarta kanca kula niki sadian jilbab. Kowe nek gelem tak kei kol sak mobil ora sak modal ndang dol wae ngoten. Gara-gara kula duwe kanca sak kamar sukses niku akhirnya kula kegeret setahun dagangan jilbab kula pun saged kumbas mobil, kula pun saged dandani griya elek-elekan gara-gara barokahe wong tunggal sak kamar. Oh termasuk kancamu. Mulane pondok niku pentinge ngoten, pergaulane sing ado-ado. Mulane kadang pembatasan kuota dari sebuah lembaga, misal sekolah dibatasi khusus kanggo sak kecamatan tok misalnya, maka ruang lingkup sak kecamatan niki akan mendeteksi bocah adoh ora iso kumpul Pak. Padahal rata-rata bocah semakin jauh pergaulane niku tambah gampang suksese. Jere cah nom-nom ngopine tambah adoh tambah padang. Lah nek mau sak ubek sak desa sekolahe, sak ubek sak kecamatan sekolahe. Lah kok paling banter melu perguruan, paling banter tukaran, paling banter ubyak-ubyek muk musuhan karo cah kono karo cah kene. Mulane dawuh Imam Syafi'i, wasafir fafil asfari khamsu fawaida.
Cah nom-nom lunga saada-adoe, lunga. Di dalam perjalananmu mengembara engkau akan mendapatkan 5 manfaat. Mulane bocah nom kok ora lunga saka desane, kuwi cah nom ora duwe kentol. Kentol ya kentol kok mbok guyu ki apa? Maksude kudu teges. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor 1 disangoni napa? Cita-cita ingkang kuat. Nomor 2 disangoni ilmu ingkang kata. Nomor 3 disangoni kebahagiaan. Nomor 4 disangoni pergaulan ingkang sae. Nomor 5 disangoni daharan ingkang halal. Wa kafa bil halal, cukup nganggo halal. Anake jenengan teng pundi mawon dijaga karo Allah. Kiyaine padha, pondoke padha, pendidikane padha, gurune padha, pelajarane padha, tapi kadang asile beda. Sing bedakno napa Bapak Ibu? Daharane ingkang halal. Zaman biyen panganan iku padha halal, mulane santri-santri zaman biyen kandhanane gampang. Saiki gurune padha, apa-apane padha, kok tambah rada angel perkara panganane sing rena. Kula tasih eling tahun 95 niku mbak kula niku prawan cara umur 17 umur 18 tahun. Ibu kula mbak kula niku nek ndhawuhi ngeten nek badhe maghrib badhe isya. Nduk, dalem mbok. Nek bar maghrib bareng isya aja gelemane ngarep omah. Nek digondol wewe ngoten niku mbak kula kakak kula nurut mlebu kamar deres Quran belajar. Padahal sing didhawuhke mboten masuk akal. Nek digondol wewe ya langsung ning jero kamar. Jajal perawan-perawan anake sampean saiki ndang kandhani. Nduk nek bar ngisak, bar maghrib aja geleman ning ngarep omah, Nduk. Nek digondol wewe. Ya ora apa-apa to, Bu, wong wewene ganteng-ganteng kok. Bocah saiki ngoten. Niku sing bedakno napa? Daharane. Satu contoh teng Al-Qur'an dikisahkan. Biyen niku ana raja jenenge Firaun. Firaun niku nyipi kaya-kaya nyata kerajaane niku dibakar karo pemuda Bani Israel. Ditangletne kahin zaman biyen dukun, nek sakniki konsultan spiritual. Biyen dukun. Kahin dalem baginda raja aku nyipi kerajaanku diobong karo cah nom-noman Bani Israel iku maksude napa? Berarti tahun ini baginda raja akan lahir dari golongan Bani Israel seorang bayi laki-laki sing bakal ngalahke panjenengan. Jere Firaun, ora mungkin aku iso dikalahke. Aku ki raja sing disembah. Lah carane pripun baginda raja? Kerahkan para tentara dikumpulke. Setiap rumah kudu didelok. Nek eneng wong meteng kudu dicatet metenge pira. Nek lair lanang dipateni, wedok dikeki urip. Kabeh sak Bani Israel, sak negara Mesir disensus karo tentara-tentara niku, Pak. Sing lanang dipateni, sing meteng ditakoki pirang lang, lair lanang dipateni, wedok dikeki urip. Niku zaman Firaun. Zaman sakniki nggih enten ngoten niku. Sensus goleki wong meteng-meteng karo wong-wong sing lairno niku enten. Guru-guru MI, guru-guru SD, guru-guru PAUD, guru TK karo RA do keliling goleki wong meteng. Pirang wulan yu 9 wulan, sok sekolah ning nggonku lho ya ngoten. Eneng bayi lahir ditiliki, etok-etok nggawa bingkisan akikah, aja lali apa sekolah ning nggonku ngono. Zaman Firaun tentara, zaman saiki guru sing litis golek murid. Bapak Ibu pangapunten. Saking wedine wong Mesir, bayine dipateni sing slamet loro, Pak. Sing slamet siji putrane Imran. Saking wedine putrane Imran iki kalih ibuke dilebokke peti. Dikirutno Sungai Nil. Terus ketangsang ning kayu ngadeg ning banyu mili. Kayu ngadeg bahasa Ibranine niku mu, banyu mili bahasa Ibranine sa. Mulane bayi sing urung dikeki jeneng ki diarani Musa. Ditemok karo permaisuri jenenge Asiyah. Perkara pas kayu ngadeg ning banyu mili niki nglewati tempat pemandiane permaisuri. Dipendhet kalih Asia, dibuka petine dadak ana bayi, langsung diparingi rasa mahabbah. Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini. Rasa seneng ora mentala digawa mlebu ning kerajaan. Firaun ngunangi, itu apa permaisuri?
peti Baginda Raja. Isinya apa? Bayi. Laki-laki atau perempuan? Laki-laki. Bayi lanang tahun niki lahir kudu dipateni. Ada dua riwayat, sing siji sahih, sing siji dhaif. Sing sahih niki Asiyah matur dateng Fir'aun. Asiyah matur dateng Fir'aun, Baginda Raja, kita bertahun-tahun nggak pernah punya anak. Siapa tahu ini akan menjadi anak yang membanggakan, anak pungut kita, anak yang kita adopsi. Kersane Gusti Allah, bayi sing digoleki ngalor ngidul karo tentara-tentara arep dipateni, ditokke kalih Allah, nggo ndelokke sifat kekuasaane Allah, didelek ngarepe Fir'aun, ora dipateni, Pak. Fir'aun manggut-manggut, oh yo gak popo, dirumat ning kerajaane, ngoten. Iki sing sahih. Ana cerita dhaif. Cerita dhaif niki bareng ditakoki, iki bayi yo lanang yo kudu dipateni, jere Asiyah. Nek jenengan wani mateni bayi niki wahai Baginda Raja Fir'aun, kula ajeng medal saka negara niki, kula gawe untaran-untaran gawe kabar viral, tak viralno kelemane jenengan supaya jenengan ora pantes dadi raja, ora pantes disembah. Kelemahan apa Bapak Ibu? Fir'aun niku raja sing disembah, tapi duwe kelemahan. Manuke Fir'aun niku cilik sak jenthikan ngeten niki. Bu, cara sampean duwe bojo gedhe dhuwur, manuke sak jenthikan, sampean purun napa mboten? Ora pantes dadi raja, kok jemeneh pangeran raja ora pantes. Akhire ringkese cerita, Musa dirumat karo Fir'aun. Tapi dikai maziah karo Allah, Musa ora gelem mimik kejaba saka ibuke. Musa mboten purun dahar kejaba masakan ibuke. Mondoke teng Fir'aun 18 tahun, pendidikane teng Fir'aun 18 tahun, unggah-ungguhe melok Fir'aun 18 tahun, tapi daharane daharan ingkang halalan thayyiban. Tetep Nabi Musa najan mondok ning ngene Fir'aun tetep dadi nabi, tetep dadi rasul. Sing nomor loro anake Samiri saka kaum Samiriyah. Iku klan Bani Israel tapi pengkhianat, pejabat korup teng kerajaan Fir'aun. Niku saking wedine anake dipateni, digawa munggah ning Gunung Sinai, ana gubuk cilik ngisore banyu mili, dikek ning kayu ngadeg, mulane diceluk Musa. Dadi Musa niku bahasa Ibrani, dudu jeneng saka bapak ibuke. Kula wingi teng Papua ngobrol kalih Pak Lukas. Beliau salah satu pejabat UNICEF dari Amerika, menguasai 8 bahasa internasional termasuk bahasa Suryani, bahasa Ibrani. Kula tanglet makoli ini bahasa Suryani to ora Pak Lukas aku? Oh enggak Pak, saya menguasai bahasa Suryani. Makoli itu bukan bahasa Suryani. Makoli itu asli bahasa Arab, tapi sihote apa ya ora jelas kabeh. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Gusti Allah ngirim malaikat Jibril kangge pelajaran kanggo menungso. Malaikat Jibril membo menungso ngulang ngerumat Musa As-Samiri. Mondoke ning gone Jibril, sekolahe ning gone Jibril, pelajarane saka malaikat Jibril, tapi daharane saka korupsi, daharane saka barang ingkang haram. Tetep Musa As-Samiri gedene dadi preman sing diasingkan najan mondoke ning gone malaikat Jibril. Berarti pengaruh besar sekali, yaiku maringi putra putri daharan ingkang halal. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Niki pun jam 11. Kantun setunggal dirampungke sekalian apa sampun? Dirampung. Niki mangke sampai jam pinten kira-kira? Jam setunggal. Betah jenengan. Jenengan mawon teng mriki kula tak wangsul. Wong kula perjanjian karo panitia asline mung setengah 11. Kula biasane setengah 9 pun dugi, cuma dek wau enten kendala nggih, mboten napa-napa. Pun sing nomor 1 disangoni cita-cita ingkang kuat, nomor 2 disangoni ilmu ingkang kathah, disangoni kebahagiaan, nomor 4 disangoni pergaulan ingkang sae, nomor 5 disangoni daharan ingkang halal, sing nomor 6 disangoni donga ingkang mustajab. Bu, jenengan jawab jujur, jenengan nek ndongakno putra putrine ngoten niku sedina suwengi ping pinten? Ping gangsal. Lah nek ndableke anake ping 8 susuk 3.
Nek ndongakne ping pinten sak kathah-kathahe aja diitungi, semakin kathah ndongakne. Dongane ibu setunggal niku ngalahke dongane 1000 wali. Mulane sing paling penting niku dongane sinten? Ibu. Dongane ibu setunggal ngalahke 1000 wali. Apa nek ibuke kathah, walah tambah duwe wali kathah. Bapak Ibu pangapunten, Gusti Allah dawuh teng Al-Qur'an, ud'uuni astajib lakum, memintalah kepadaku, aku akan mengabulkan. Dawuh Kanjeng Nabi, ad-du'a usilahul mukmin, doa adalah senjatanya orang mukmin. Makanya ternyata putra-putri kula jenengan iki benjing keberhasilane juga berhubungan kalih dongane tiyang sepahe, dongane guru-gurune, dongane tiyang-tiyang ingkang dipun suwuni donga. Kula nate ditangkleti Bapak Ibu kali salah satu mahasiswa UIN Surabaya. Ketika piyambake niku ndamel penelitian teng pondok pesantren kula, piyambake tanglet, Pak Kiai, apa resep kesuksesan panjenengan? Kula tanglet, lah aku ki apa sukses Mas? Nggih Pak Kiai. Jenengan gadah bojo, gadah perusahaan, karyawane kathah, tasik mbalah, tasik ngulang ngaji, tasik mangke melayani masyarakat. Kowe pengin kaya aku? Nggih. Ya wis genteni wae to. Kowe dadi aku tak dadi kowe, kula ngoten. Nggih mboten saged Pak Kiai. Oh, iku nunjukke nek hasil tidak pernah mengkhianati proses. Tak kandhani Mas. Nggih. Aku iso kaya ngene iki sebab barokah dongane ibuku. Lah kok saged tak critani. Aku biyen lahir iku normal Mas. Normal kaya bocah-bocah biasa ngoten iku normal. Tahun 80 normal. Umur kula 2 tahun Mas, terus mboke aku pelayon dolanan tiba awakku panas. Karo mboke dipijetno ora mari, disuwukno ning ngene kiai mboten mari. Akhirnya disuntik ning ngene mantri, bar disuntik tambah ora iso mlaku. Mboten saged mlampah. Kula ningali sejak saat itu sampai hari ini, kula nek ningali ibu kula, mbok kula, setiap jam kalih dalu niku mesti salat. Dongo munajat, salat, dongo munajat sampai subuh. Saurunge subuh Mas, aku roh dilangkahi mbok kula ping 3. Iki cara eneng wong ndang ora seneng no paling wah bid'ah Kanjeng Nabi ra tau nglangkahi putune. Ibu kula nglangkahi kula tangleti mbok eneng apa to Le? Jenengan kok ngoten niku lho ndongakno sapa? Ya ndongakno sampeyan to Le. Pak mboke anake 4 Le, dulurmu 4, sing 3 branggah kabeh. Pak mboke ya ndongakno Le, tapi ra kaya ndongakno kowe. Lah kowe ki umurmu 6 tahun Le, urung iso mlaku, sedelongkas sekolah ngaji urung iso mlaku. Pak mboke ku lho mung ndongakno muga-muga kowe ndang iso mlaku sak isit-isite. Lah saiki kowe umur 6 tahun lungguh ora iso apa neh mlaku. Mlaku sak isit-isite ndang iso ngaji, ndang iso sekolah. Umur 7 tahun Bapak Ibu kula saged melampah dongane ibu diijabah dening Allah, iso mlaku terantanan. Jenengan paham terantanan napa mboten? Terantanan nek ngriki napa jenenge? Nggih sami nggih, terantanan. Terus mboke ngeten, "Le, umurmu wis 7 tahun wayahe ngaji, wayahe sekolah. Aku ora iso mlaku, Mbok. Ora apa-apa, mboke wis kandha bapak, ora iso ngiwangi nyambut gawe. Mulai sesuk tahun ajaran baru ki kowe sekolah, kowe ngaji, mboke sing ora mergawe. Khusus ngentera kowe sekolah, nunggone kowe sekolah, nunggone ngaji." Kula umur 7 tahun Bapak Ibu digendongi kalih mboke ngaji ning ngene Mbah Yai Musa Allah yarham niku 500 meter. Nek enjing kula niku di sekolah ning SDN Mayangkawis 2 digendongi melewati 2 lorong 500 meter, hampir 1,5 kilo digendong. Tangga kiwa tengen padha muni yu wong toha ra iso mlaku. Trimo bok sekolah no ngajekno ngono ki ndang sok ben dadi apa ngoten. Kula dibesiki mboke, "Le aja rungokne. Wis ta Le, wong nek mulya iku ora kok perkara apa-apane, perkara ilmune, perkara benere, perkara pintere. Kowe nek duwe ilmu lakumu bener Le, mulya uripmu. Wis aja rungokno wong-wong kuwi. Mboke lho ora apa-apa ora mergawe, sing penting kowe duwe ilmu." Jenengan angen-angen taun 87 mboten enten ibu setunggal lo sing ngeterne anake sekolah, sing ngeterne anake ngaji. Nggih namung kula sarasan taun 87. Mboten kados zaman sak mangke Bu. Zaman sak mangke anake ra gelem diterno, mbokane ngetek nek ngeterno.
jenenge macan ternak. Mama-mama cantik antar anak. Teng mriki nggih ngoten nggih. Anake ora gelem diterke mbokane bingung nek macak ra karo-karuan. Teng mriki nggih kathah macan ternak ngoten niku. Rebondingan sitok rebondingan, vario sitok vario kabeh masyaallah. Kula nate tanglet macan ternak sing rebondingan kuwi sing lanang penggaweane apa ya aku. Apa Pak Yai ya kuli karo ngedos kuwi. Tahun 2007 kula digendongi mboke ngaji sekolah ngoten niku sampai 3 tahun. Kula saged mlaku tegen mboten cekelan niku kelas 4 SD. Wis le saiki kelas 4 kowe ngaji dhewe sekolah dhewe. Tapi eling le napa mbok? Kowe iki istimewa, kowe iki beda karo kanca-kancamu. Kowe nek mlaku beda karo kanca-kancamu. Kokole ya kowe nek ngaji nek kowe sekolah ora ditutno mboke, ora ditunggoni mboke, mesti kanca-kancamu padha ngetutno mlakune kaya kowe. Perkara apa? Perkara kancamu pingin kaya kowe kabeh tapi ora keturutan. Mulane kok nek kowe ngaji kowe sekolah kancamu eneng sing ngetutno mlakumu, kowe kudu seneng. Alhamdulillah kanca-kancaku padha pingin kaya aku tapi ora keturutan. Dadak estu kula ngaji kanca-kanca do mlaku nerokno kula sekolah padha wae aku yo gujang-guyu ngoten. Doa usilahul mukmin, doa adalah senjatanya orang mukmin. Kula mondok Bapak Ibu niku lulus SMP. Tahun 93 94 lulus SMP kula mondok teng Tanggir niku cilik dhewe. Soale wong mondok zaman biyen niku mesti lulus SMA, lulus aliyah. Pondok niku pelajarane kitab gede-gede, ora kaya pondok zaman saiki, TPG zaman saiki niku perkara lulus SD wis mondok. Kula lilin lulus SMP pun saged khatam jurumiyah nembe mondok. Kula sekolah teng SMP Negeri 1 Balen. Wah zaman biyen Pak tahun 93 94 tahun 92 93 sekolah setunggal ya Allah enten pelajaran P4 Pak. Kon gerak jalan ngapalo undang-undang 45 GBHN menteri-menteri diapalno kabeh tahun 92 93. Kula nginderek gerak jalan. Karo guru kula niku dilarang, "Toha, kamu nggak usah ikut. Apalno wae undang-undang 45." Nggih Pak Guru, kula ngapalne. 1,5 bulan berjalan P4 selesai, kula angsal kelas 1C Pak. Kelas 1C pembagian kelas seneng kula, diulang matematika seneng. Diulang bahasa daerah seneng semangat, diulang agama mboten nate boji kula 8, 9, 10. Diulang bahasa Inggris seneng najan isi temu I love you tok sampai lulus I love you tok. Tapi barokah sekolah Pak, Masya Allah. Kula pun sering keliling dunya, kula nate teng Turki, kula nate teng Oman, kula nate teng Qatar, kula nate teng Brunei, teng Malaysia pun boten ketungan, kula teng Hong Kong, kula teng pundi-pundi pun biasa. Bahasa Inggris nggih, sinten jenengan boten, santri kula sing bahasa Inggris. Nggih, barokah. Lah bareng ngoten niku wayah seneng-senenge sekolah, dibedo karo kanca kula, dibedo. Dibuli cara saiki ya, dibuli. Toha, apa Mas? Lah kowe kok mlakumu kaya ngono ki sok ben payu rabi to ora? Ya Allah, ya Allah. Sekolah lagi tenanan, lagi etek-etek tenanan, ditakoki payu rabi to ora? Ngoten niku kula langsung iling ibu kula. Le nek urusanmu karo pangeran ning atimu ora kepenak, ndonga le, ndonga, mustajab le, ndonga. Kula ngoten niku langsung ndonga, ya Allah, muga musuh ben aku payu rabi ya Allah. Bojoku ayu ya Allah, gemati ngrejekeni ya Allah, perawan ya Allah. Kanca kula ndonga ora ditambahi perawan oleh rondo, Pak. Nggih. Lah berhubung kula niku ati kula mboten kepenak karo kanca kula, ya tak dongakno ora patek tepak, Pak. Ya Allah, muga-muga kanca kula niki ya Allah, sok ben bojone ireng pesek merongos ya Allah. Nggih, wong jenenge bocah. Bapak Ibu tahun 2017. Kula niku angsal undangan reuni. Undangan reuni SMP Negeri 1 Balen. Masya Allah suweneng Pak kula, Pak. Iki bakal ketemu kanca-kanca kula suweneng. Kula nyetir mobil, bojo kula jak. Kula saged mobil, Pak. Kula saged nyetir mobil, kula saged numpak sepeda motor, Pak. Bagi saya bakat adalah mitos. Kok ana wong ora iso perkara alasane ora bakat, kuwi kanggo nutupi malese, Pak. Asline bakat iku mitos, ora ana bakat iku. Asline ya ora tenanan ngono ora bakat to. Kula saged numpak motor, numpak mobil kula saged.
Alah kok jumeneh kula Pak. Kula niku gadah santri wuta 3 niku Pak, sing kalih Pak, saged numpak sepeda motor Pak. Soalnya santri kula sing wuta niku suarane penak, nek qiraah penak, nek selawatan penak, sering diundang tangga desa, sering diundang tangga kiwa tengen, ngrepoti santri nek enjing ngaji. Akhirnya ngetutno cah iki qiraah, ngetutno cah iki selawatan. Akhirnya nggo kesempatan santri Pak. Kula dukani karo guyon, Kang, dalem Pak ya. Sampai niki lho nek wayah undangan kok ngrepoti santri ora ngaji. Mbok yo belajar motor dhewe ben plencang-plencing iso dhewe. Kula wuta Pak Yai. Nek belajar motor kok nek nabrak piye? Ora ana berita ning TV, koran, radio wong wuta numpak motor nabrak wong ora ana. Aku kawit biyen ora tau nemokno Kang aku ngono. Ya mau kowe ae sing aras-arasen ora belajar motor kula ngoten. Kula guyon. Melaku enten santri nglumpuk kula guyoni Kang dalem Yai. Bocah-bocah wuta belajar motor ben gak ngrepoti liyane kula ngoten. Kula guyon perasane santri, kula duka tenanan. Santri dibelajari tenan Pak. 2 meter direm kik ngoten. 4 meter kik. Pondok 3 hektar niku Pak. Apal Pak. 3 hektar niku apal, pondok niku lingkungan. Sak desa apal Pak. Sakniki 6 desa apal Pak, numpak motor. Ya ora nabrak wong. Ape nabrak piye wong montore dikeki klintingan Pak. Dadi nek cah wuta iki kok ana motor klinting-klinting karo bel niki dipitek terus titit minggir kabeh Pak. Dadi sing minggir iki wong liya Pak. Ya ora ngarah nabrak wong liyane do minggir. Truk minggir, mobil minggir, cah cilik-cilik bengoke mbokane kon minggir Pak. Nggih. Akhire kula numpak mobil, bojo kula jak mudhun kok mobil reone niku masyaallah. Kanca-kanca padha nyambut, alhamdulillah ya do sukses kabeh alhamdulillah. Bojo kula niku sami kalih kula, mondoke teng Pondok Salaf Pak. Kula teng Pondok Tanggir, terus nderekke Gus Bahak niku. Terus bojo kula niku teng Tanggir, bakto teng Tanggir teng Al Azhar, bakto teng Al Azhar teng Al Izzah. Izzah niku bedukan sing didamel Gus Bahak ngaji teng Jogja niku jenenge Al Izzah. Niku bojo kula teng mriku. Dados bojo kula niku nek mlaku mboten nate teng ngajeng kula. Bojo kula niku nek mboten teng pinggir teng wingking. Soale alumni Pondok Salaf niku ngerti. Ada 13 perkara yang menyebabkan rizki suami itu terhambat. Di antarane nek eneng bojo wedok mlaku ning ngarepe sing lanang niki nyebabno sing lanang rizkine niki terhambat. Mulane Pak kok bojone sampean mlaku ning ngarepe sampean ngene iki lho wong wedok cenenek lan. Wong wedok kok polahe ra kaprah. Wong wedok niku mlakune kudu ning nggurine sing lanang kok tambah ayo to Pak tambah ra karu-karuan. Kok do guyu jenengan nggih kulino ngoten nggih. Lah dimareni mulai binjing nek mlaku niku nek kepingin rezekine sing jalan lancar niku ning pinggire napa teng wikinge. Kula ditangkleti bojo kula. Bi enten napa to? Jenengan kok mlampah terus niku madosi saha? Madosi sinten? Meneng ae to. Aku goleki kancaku dik ben tak dongakno elek, muga-muga ora kabul aku ngoten. Kula mlampah niku kepanggih rencang kula niku. Bocahe gedhe, ganteng, dhawur Pak, gandenge bocah wedok. Rambuté kriting, irunge pesek ireng Pak, merongos Pak. Sampai kanca-kanca kaget, "Mas iki apamu piye? Iki bojoku ngoten." Ditegesno karo lah kok ngono. Kula dibesiki, "Gus, apa? Kok tak ceritani. Ceritane apik iya ya." Kula diceritani. Biyen bapakku duwe utang karo bapake dheke, Gus. Lah terus piye? Nek pengen lunas aku kon ngrabi anake. Dadi aku ki dijolno nyauri. Tak kandhani. Biasane wong ganteng ngrabi wong elek niku hukume makruh. Kene apa? Perkara ndelakno wong. Dadi eneng wong lanang elek, kok rabi wong wedok uwayu. Santri-santri rungokno. Santri elek rabi cah wedok uwayu hukume makruh. Perkara napa? Mangkelno kancamu. Wong sing liwat mbok liwati lu mangkel. Kagakane cah kuwi. Dadi mangkelno wong kuwi hukume apa? Makruh. Lah biasane sing ora betah sing elek tak gandeni. Lah terus biasane wong elek rabi wong ganteng ya sing elek cepet mati ra apa-apa. Sok ben rabi nek sing ayu. Oh ngono kuwi ya cocok ngoten. Tapi sampai saya kira mati-mati Pak bojone. Pun Allahumma sholli ala Muhammad.
Ad-du'a usilahul mukmin, doa adalah senjatanya orang mukmin. 6 perkara niki jenengan sempurnakno, tidak boleh dipisah antara satu dengan yang lain. Syaratnya anak soleh-solehah sukses barokah niki 6 perkara. Siji, cita-cita ingkang kuat sing disebut himmah qawiyah. Sing nomor loro, al-ulumul wasi'ah, ilmu ingkang luas. Sing nomor telu, kebahagiaan. Sing nomor 4, pergaulan ingkang sae. Nomor 5, panganan ingkang halal. Nomor 6, donga ingkang mustajab. 6 perkara niki kula kutip keterangane saking kitab ingkang dipun karang kalih Syekh Ibrahim bin Ismail Az-Zarnuji dalam kitab Ta'limul Muta'alim, kaifiyah tata carane thalib wa thalibah, tata carane santri supaya dadi santri ingkang sholih sholihah sukses barokah. Iki sampun cekap saking kula, mugi-mugi wonten barokah manfaatipun. Pangapunten Yai para masyayikh, kula mboten saged nderekaken ramah tamah. Kula dipeseni dokter, kenging napa kula kok drop setunggal gravitasi bakdo keng Hongkong Papua numpak pesawat gede terus pesawat cilik etek ngoten niku. Ngoten niku ternyata terlalu sering dahar dalu. Kula pun 2,5 tahun mboten dahar dalu. Lah masa ado-ado Bojonegoro Ngawi kok ora dikai dahar gak dikai mangan. Nek kepingin maringi bungkus kula damel sarapan. Insyaallah luwih barokah, luwih sehat, Allahumma amin. Nggo pengiling-ilingan anak-anak kula. Sak mulya-mulyamu dadi Gus, sak mulya-mulyamu dadi kiai, tetep mangan berkat sing dikai wong-wong tani. Nambahi barokahe wong tani, ya nambahi barokahe kiai lan guse. Ben Gus niku ora petita-petiti, sak mulya-mulyamu dingone karo wong tani. Ngoten. Dadi kiai karo wong tani jebule mulya sapa? Oh iya wong tani ya. Sing muni wong tani. Nggih, monggo ndonga sareng-sareng. Mugi-mugi pondok pesantren Miftahul Ulum tambah kemerkoh, tambah barokah. Tambah dikenal, tambah kathah, nyebar manfaat lan barokah. Kula jenengan ingkang nderek khidmah teng mriki mugi-mugi tansaya barokah. Kula jenengan ingkang derek mugi-mugi pangapunten estu dipun paringi badan ingkang sehat wal afiat, rezeki ingkang berkah melimpah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna maghfirataka arja min a'malina ya Allah, wa inna rahmataka awsa'u min dhunubina ya Allah. Allahumma illam nakun ahlan an nabla rahmatak fa rahmatuka ahlun an tablughana li annaha wasi'at kulla syai' ya arhamar rahimin. Allahumma aslih qulubana wa azil uyubana wa tawallana bil husna wa zayyina bit taqwa wajma' lana khairal akhirah wal ula warzuqna ta'ataka ma abqaitana. Allahumma yassir lana lil yusra wa jannibna al usra wa a'idna min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa a'idna min adzabin nari wa adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Allahumma barik lana fima baqiya min sya'bana wa ballighna ramadhana ya Allah. Allahumma rabbana fir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al hadzal ma'had miftahul ulum ma'hadan mubarakan ya Allah. Allahumma ij'al hadzal ma'had miftahul ulum manabi'al asrar wa matali'al anwar wa khazinatal asrar wa mafatihal ulum. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Allahumma nawwir qulubana binuri ma'rifatika wa nawwir qulubana bifahmi ulumika wa tsabbit imanana wa qawwi ibadatana wa a'tina ilman nafi'an fid dunya wal akhirah. Allahumma ya hadiyal mudillin wa ya rahimal mudhnibin wa ya muqila atharatil athiri irhamna warzuqna rizqan halalan thayyiba warzuqna taubatan nasuha wa husnal khatimah waqdi hawaijana ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Kafaratul majalis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kanthi maidah hasanah kala wau saged manfaati dhateng kita sedaya. Amin. Para rawuh ingkang luhuring